Bedane bener di to yo. Lho sapa wonge sing ora bunga? Yen to sedelo maneh aku bakal kagungan putra. Iya to? Ning endi nggon wae iki jenenge wong omah-omah nek arepe duweni putra kuwi padha karo kanugrahan, iya to? Ya terus lah nek raja bang bayi terus apa coba? Kudune sing mukondo ki ngene. Mugi-mugi kemawon benjang menawi to nglairaken ponang jabang bayi lan ibune diparingi seger kewarasan. Kudune rak ya ngono. Lah iso. Aku ki lagi ngranti. Jenengan menika ingkang sareh to Kang Mas? Iso. Kang Mas Adipati, panjenengan menika nembe kemawon kondur kok terus duka menika wonten menapa? Menapa panjenengan saya ngersakaken dahar? Ading kabeh mau wong perkarane kowe. Kula? Kowe wong wadon sing sial. Kowe wong wedok sing ora iso nyengkuyung marang karepe wong lanang. Ning nek kowe iki wanita utama, kowe becik lakumu. Dak kira kabeh gegayaku bakal kalaksanan. Ning yo mergo saka kowe kuwi. Kowe ora gelem prihatin, ora gelem rekoso, ora gelem budidaya. Ning nyatane kabeh mau apa sing tak karepke gagar wigar tanpa dadi. Mangke rumiyin to. Kok lajeng panjenengan duka kalian kula lepat kula mapan wonten pundi, Mas? Kowe sing luput, kowe salah, kowe kleru. Mergane kowe wong wedok ora iso ngrewangi rekasane wong lanang. Kowe wong wedok mung kepenak lungguh tenguk diladeni kabeh ora di. Neng ora gelem mikirake kaya ngapa to polahe bojone duweni gegayuhan kang luhur. Apa kowe ngerti? Panjenengan menika anggadhahi gegayuhan ingkang luhur. Lajeng gegayuhan menapa? Menapa tasih kula anggen kula tresnani panjenengan? Kok ngantos panjenengan ngendikan kados ngaten? Gonku kepengin dadi sultan ing Bandemak Bintoro saiki gagal. Dados panjenengan duka menika kala wau perkawis dados sultan. Yo. Kang Mas. Estunipun sak kondur panjenengan kula ugi kepengin mangertosi. Wonten ing Demak Bintoro, sinten ingkang jumeneng sultan? Sing dadi sultan Adat Trenggono. Yayi Trenggono. Yo. Panjenengan boten sarujuk awit panjenengan ugi anggadhahi kepengin dados sultan. Aku ora kelakon dadi sultan. Mergane iki ana kowe kuwi. Kok kula malih to, Kang Mas? Mergane kowe iki genah wanita sing ora iso dijak duwe gegayuhan sing dhuwur. Kang Mas Adipati, mbok injih sampun. Boten sisah panjenengan menika kepengin dados sultan wonten ing Demak. Kulo dados garwa panjenengan cumondhok wonten ing gagang lan semenika kulo sampun bagya mulya. Lah, lan malih Kang Mas. Menawi to Yayi Trenggono ingkang kapilih dados sultan wonten ing Demak Bintoro, menika mesti kemawon sampun dados pasarujukanipun sedaya para pinisepuh.
Meniko langkung prayogi, Yayi Trenggono ugi dereng anggadai palenggahan. Panjenengan rak sampun jumeneng adipati wonten ing Gagang Lasem. Mbok inje sampun. Ngene iki lho. Ya wong wedok kaya kowe kuwi. Sing ngendon-ngendoni wong lanang. Kudune kowe iki nyengkuyung. Pirang boro kowe nyuwun kersane Gusti supaya kelakon gegayuhane bojone. Ora kok malah ngendon-ngendoni kowe iki jane bojoku apa bojone Trenggono? Kula garwa panjenengan. Ning kok belane Trenggono? Kula mboten sabela kalian Yayi Trenggono nanging kula ngemotaken panjenengan Kang Mas. Wis. Kowe ora perlu ngemotke aku. Kowe ora perlu ngomong kaya betet sewu. Tur aku ora bakal gagas omonganmu. Sing genah, sing cetha. Aku wis mung nduwe bojo kowe. Mas. Sampun ngendikan kapus ngaten. Aku supek nduwe bojo kowe. Nanging lepat kula mapan wonten pundi Kang Mas Suryawiyanto? Kowe luputmu wis gedhe. Wisan ora nyengkuyung aku ning nyengkuyung Trenggono. Rumangsane apa aku mbok eleke? Menawi to panjenengan anggadhahi kegayuhan ingkang leres tartamtu kula badhe nyengkuyung kan, Mas. Gading. Aku dadi sultan kuwi apa ora kegayuhan sing luhur? Aku mung kepengin mulyake kowe. Mulyake keluarga ing Gagang Lasem. Apa aku kleru? Penjeningan boten lepat menawi to penjeningan badhe mulyakaken kula nanging penjeningan dados adipati kemawon sampun trima kula sampun marem lan bagya mulya Kang Mas kula boten kepengin penjeningan dados sultan Kang Mas oh iki dasare wong wadon wong wedok derajat wong rokot dumbul iki tetep mlorot kula saka kuwi Kula aturi pun kalian calon putra panjenengan Kang Mas Suryawiyanto. Gedeng. Semoga kowe angel. Kowe mau tak tinggal. Yo, ini. Kowe rasi do tak pegang. Caes juga Mas. Ning ono syaratne. Menopo menika Kang Mas? Nalika semana aku perang tanding karo Kakang Dirgonegoro. Sakne aku ora kalah. Ning mergo Kakang Dirgonegoro duwe pusaka sing linuwih. Lajeng kersa panjenengan? Kowe tak tampa dadi garwaku tak kulyake ning Gagang Lasem. Ning usapane kakangmu colongan gawanan rewi. Boten. Menika awon. Menapa panjenengan remen menawi to anggadhahi garwa senengane colong jupuk? Kowe tresna aku ora? Kula tresna lahir tumusing batos kalian panjenengan. Kula remen kalian panjenengan kan. Tresna karo putramu ora? Tartamtu kula ugi tresna kalian putra kula. Kowe kepengin putramu lahir ambe bapak. Sampun ngendikan kados ngaten panjenengan nyuwun sanesipun kemawon sih Kang Mas. Aku mung kuwi. Panyuwunku karo kowe mung kuwi. Nek kowe iso tolong pusakane kakangmu Dirgonegoro. Kowe bakal tak tresnani lair batin. Nanging kula ajri Kang Mas. Menawi kok ing mangke kadenge antar tamtu kula dipun bukani. Dadi aku percaya marang ibuku. Duh piye caramu waton pusaka ki mau iso kok colok.
Nenek kowe ora gelem, kowe bakal tak pegat. Sampun kados ngaten. Iki njih kula sedah. Nek kowe sanggup bakal kowe yang tenang. Kowe bakal tenang. Kowe yen kelakon pajak aku, kowe iso urip mulya karo aku. Aku corong, aku sok, bukti ono cuma corong, dan ing anteni. Kemringet. Ning ora kaya metu dagelan rumahku. Lah ngopo? Kaya metu budalan perang. Lho, lah wae dhewe iki nek ya jejere prajurit iki ya kudu tetep siaga. Lah iya. Kendangane oleh gumyak, duh tak kuntak. Ya dar tudang, dong dendang tak lu kentak. Ndak den dong tung dong tung tak tak dong tung tak tak. Tumbang dangduta dangduta nene elak sampeyan awake dhewe malah kaya kendang to. Nah iya no. Wong ya jenenge ngikuti iramane kendang lha iya elak tenan. Bengi iki ora kaya bengi adat sabene. Piye to? Adat sabene ketok berisik. Saiki ketok tuwenang ketok pintrim. Iya. Konsentrasi penonton iso tenanan. Iso tenanan. Nek biyen aku ya jane ya seneng. Apa? Dadi pas metu dagelan mburi kono montore muni. Rong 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 dadi dagelan karo kenalpot banter kenalpot te ya. Ya. Lah wong ya nganu kira ya dibagi-bagi to. Oh iya. Wong jenenge wong golek rezeki. Golek rezeki. Kudu dhewe-dhewe. Kudu dhewe-dhewe. Ibarate saiki awake dhewe dadi perjuwit, dadi perjuwit. Awake dhewe melu ngendi iki? Melu ketoprak wae to ya. Melu ketoprak. Melu ketoprak piye? Lah iki praya ketoprak to. Oh iya. Lah iya. Awake dhewe sebagai prajurit iki kudu njogo keamanan. Oh, iya. Kudu njogo keamanan. Kudu njogo keamanan. Mesak mesine no. Lah iya. Menawa ana payo-payo utawa wong arep mlebu ganggu, kudu di brasto. Singkirke. Yen perlu dicekel. Heh? Yen perlu dicekel. Kudu dicekel. No. Lah nek malinge gedhe? Ya diculke wae, awake dhewe ngalih. Oh, ngono. Dadi umpama nek ning payo-payo, umpama conto, aku sing dadi wong jaba. Kowe sing tunggu. Aku sing jaga. Iya. Nuwun sewu, Pak. Eh. Wong ngendi kowe?
Alah kena kancamu dhewe no lali ka. Wah lah kowe wong arepe tumi dacinge kok sopan men. Oh iya ya. Wah lah kuwi ya. Lan nek culiko nek aku langsung ketar aku nesu, aku langsung kecekel to. Lah ngono kuwi sing jenenge tanggung jawab karo keamanan ki ngono kuwi. Oh kudu ngono. Heeh. Ngopong dengan aku mandane dhewe no kok ngopong iki eneng tugas dinggo keamanan lingkungan yo ngerti nah kowe sak kloren mau do cerita apa ayo ngomong-ngomong masalah jogo keamanan jogo keamanan monggo sistem keamanan lingkungan kowe jaman biyen kula ngantek tekan saiki iki sing dadi rambu-rambune. Oh, ngono. Kentongan. Oh, iya kentongan. Apa ana prajurit kok nggawa kentongan ki? Ana lho, Dal. Piye? Kowe ki ora paham kowe. Kentongan kuwi iki enek anune. Dadi nek upama nutuk pidho, tuk-tuk ngono kuwi tandane apa? Nutuk ping telu kuwi tandane apa? Ngono kuwi eneng. Eneng apa? Eneng. Iki ketoprak. Ya. Ah. Kita coba metu adekan. Nah. Mi kalih. Nek dalah halah kok mi kalih iki lho. Nek kono rong muni mbok entahi ta, Del. Ora ngerti aku. Nah, iki aba-aba koyo kowe kudu duwe alat ya, wah. Oh, ya ora ketang sak ujut-ujute. Ah. Kuwi untuk mencegah bahwasanya seseorang yang mau berbuat jahat kuwi dadi mikir. Lho, mikir ki apa kayak IPR apa piye? Lho tegese mikir ki oh ki ana sing jaga. Ngono. Oh. Kuwi alat-alat mesine kuwi wis cepak to. Weh. Nah. Kudu nggo digong lumpuke ngono kuwi, lumpuke mbok menawa nang payo-payo. Nah, ngono. Kuwi duwe apa, Kang? Yo golek saenenge. Nah, golek saenenge. Sak kecekele. Sak kecekele wong sistem keamanan lingkungan iki kudu dijaga. Oh, juga. Nah. Lah kuwi juga apa kuwi, Kang? Ladonge tami. Duh, kowe iku kok ya tekan ladonge tami lho ya. Lah nek ladonge ada karak ya tak gawa. Kowe kan juga kan. Nah. Aku juga. Kowe entuk apa? Ladong. Ladonge sapa? Ini tami. Kok titenono kowe kok ya jikok cidok tak sampluk lho kok. Nggih. Iku mesti sak kecekeli cah kae. Aku nyolong bakul martabak. Lho lho. Eh, Mas. Mas. Spesial satu, telurnya tiga. Oh, nggih. Hehehehehe. Iki sistem keamanan lingkungan, kok dong gawa kaya ngono. Sing penting ki dicake gunane ki dinggo meng multifungsi, Mas. Nah. Umpamane, dinggo rondo isa dinggo gawe martabak ya kena. Oh, ya. Oh, ora ngerti. Ora mudeng. Yo mandane aku. Waduh genine gegeden ki. Halah. Nah. Del. Ki rungokno. Dadi nek eneng aba-aba, dadi nek keliling lingkungan, ya, kuwi suarane kudu kompak, kepenak dirungokke, ya. Warga masyarakat ki gen ora keberbeken. Oh ngono. Tek tek turutuk tek tuk duk tuk tek tek turut yo. Bebebe. Tak urung-urung apa-apa kok ya urung apa-apa. Wah, wis seneni Yutami pecah le. Ideali le. Lah kok gor tak ngeneke dheke lho sing pecah kok mosok salahke aku. Tek tek tututuk tek tuk duk. Tek tek tututuk tek tuk. Tek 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 tututuk tek tuk. Nah. Kok gor melek dhewe to, Gan? Eh, kok iso maprek ngono to? Lah pecah kok. Boleh nuduh keserono, alon-alon. Dicoba suara ini. Jadi sekompak warga masyarakat ki yo gen tegese ora geberbegan metularase. Urung ah, urung tekan gone kok. Tek tek tutuk tuk tek tuk duk. Ya. Ayo, kepuan iki tuh. Saiki ta. Sopemben. Rumangsaku. Ya ya ya, ngaku yo ora mudeng karepe kok. Alah alah alah. Tek tek tok tok tek tok duk. Oh, tek tek
tek tutuk tek tek duk duk. Nah, oh iya. Yo, dene iki ya suarane tek tek tutuk tek tok duk. Nek bali nek bar iki aku nyaut. Nah. Oh iya. Iki tutuan kok disarep. Aku ora manut kata-katamu to. Nek bar iki muni aku nyaut. Lah kok iki golek laronmu opo piye? Lah jare kon nyaut. Maksude nyaut. Goblok kok maksude. Maksude ngene lho, Cluk. Maksude nyaut iki suarane. Nah, suarane pokoke kudu nyuwara. Nah. Yo. Suara. Kudu nyuwara. Nah, kudu nyuwara. Ya, nyaut. Ya. Suarane tek tek tuduk tek tok duk tok tek tek tuduk tek tok duk ya. Oh ya. Ya bakul bak. Ya. Duk tok. Duk tok tok. Duk. Hehehe nganggo iki nganggo iki. Lah jare bukan nyaut aku. Suara. Aku aja komandang bingunge tak ajar jelo e. Iki senajan abas to emosi iki. Aku mantep lho wong loro iki. Iki lho rungokno, ikine ditutuk. Tek tek tututuk tek tok duk tok tek tek tututuk tek tok. Ya ngono. Oh, alah ngono ta. Dadi mong nek aku bar tok kowe duk. Ya berarti nek kok aku durung tok kowe ya urung. Urung duk. Tek tek kuse. Oh iya. Aku aku nek wis bak, bare iki wis ditutuk pindho kowe muni. Tek tek tututuk tek tek duk. Muni tek tek tututuk tek tek duk. Nah. Wah, ya. Aku pokoke bar kowe. Aku ngenteni awakmu. Alah alah alah. Iya, ngalah wis. Jakre. Wah, tibake kethong ana sagon-gon. Mas mbok ora nesen malam Jumat lho. Lek ora nesu piye wong dikandan tek tek tututuk tek tok duk tok tek tek tututuk tek tok duk. Ha dene kowe ape mbok dhewe. Kancane nonton ae. Ngono. Aku karo kene ngrungokke. Kowe le nabuh. Bukan joget. Aku le nonton. Ya kok penamen wong malah dhewe padha-padha le tugas kok. Ayo. Ayo. Tek tek tututuk tek tek duk tek tek aku ngapa toh aku nutuk joget kepenaan mah tanganku tak tutuk dhewe iki yo ngapur wong enek gocane yo. Iki mandi tutukku. Kalau mencelat rono kae lho. Oh alah. Awas bener podo engko telek. Lah wong kan umum rada mlenyeki. Wong kabuan kentonganku ya sing penak aja mbrebeki warga masyarakat. Lah iya, saking kepenake ngono. Nah. Yo tek tek tututuk tek tek. Yo. Orang kita gapane telung dina ya ngene tok. Lho, iki iki ngene ning ukarane. Oh, ning ukarane pamane dikirki lagu. Oh, nggo lagu. Ana rondo manggon ngarep omahku. Oh, iya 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 iya. Dadi kepenak ana larase. Oh, iya iya iya. Kowe nyanyi yo ya, Del. Hah? Kowe iki nyanyi yo. Aku nyanyi to? Lho, ana rondo. Oh, iya. Yo. Wong kong ngene kok di yo ora cocok to, Dik. Lah urung nabuh. Ya ditabuhi sik. Ana rondo? Ana rondo. Ya ya ya. Ana rondo. Manggon ngarep omahku. Hehehe, tempone sing penak. Ana rondo manggon ngarep omahku. Yen ro aku dheweke guyang guyu aku ora ngerti apa karepe tak entone rondo digawe-gawe eh
ana saben sore kok rada digaigai piye to? Lah kuwi rondone nek awan becak, nek awan bengi, nek bengi dandan kok, Mas. Iya to lho. Bocah iki piye to kuwi? Ana rondo manggon ngarep omahku. Ya, yen roh aku dheweke guyang-guyu. Ya. Aku ora ngerti. Ora ngerti ya wis. Yo. Ana rondo manggon endi? Rondone endi? Lagune kuwi mau lho. Oh iya iya iya. Ana rondo manggon ngarep omahku. Manggon yo ben ora yo ben. Yen ro aku dheweke guyang guyu dasare rada edan. Lah kok iki jebol kabeh. Iki gua dah karak lho, kowe iki aja celalekan. Ora, kowe iki dasare sing meprel kok. Duh. Iki kowe mbok kowe dagel tombok ya iki lho kowe. Kan, aku tak mulai timbang dikepok Yutami ya. Aja banter-banter to. Lah ki mbok ajar, mbok rusak kok ngono. Aku jikok daerah roh kowe aja banter-banter. Ya engko tak kabarane yu. Aja mbok kabari, tak omong dhewe engko. Oh, ya wis. Oh, mbok tambahi. Yo. Ayo. Lagune ya kowe iki nyanyine kok. Oh ya. Ana rondo manggon ngarep omahku. Yen ro aku dheweke guyu-guyu. Aku ora ngerti apa karepe. Tak sabang lakune digawe-gawe kaya suwe makune saya mundak gedhe. Maku kok mundak gedhe iki? Lah yen mlaku kene kono 15 kilo proyo kentole saya gedhe to. Oh iya iya. Piye? Bener-bener mundak gedhe kentole. Ngabur bae. Lah piye ke mau? Setekane mbok teruske aku. Lah yo tibane guru lagune tibake. Saya suwe kentale toyo munda gedhe. Gedhene kok nganti sak becak kere. Ngabur bae kuwi. Lah piye? Nyanyi sing kepenak nganggo turutan. Oh. Nek ora mudeng yo nganggo lagu jaman biyen cara dolanan manggake dayong ngono kae. Oh iya. Oh iya iya. Ha. Ya. Yo, kowe sing duwe omah, aku karo Gudel dadi dayoe. Oh iya. Ya, yo. Yo. Kowe kok ana kowe sing duwe omah madhep rene ngono enggak? Madhep rene. Yo. Dayoe teko. Teko ya ben. Dayoe teko jereng no kloso. Oh. Kok iso teko ya ben iki piye, Mas? Lah ngomong ya jeneng dayo teko ya sak kepenake kok ya. Kok piye ta kloso kok iso. Dayoe teko gelar no kloso. Klosone bedah. Tambalen jadah. Jadahe mampu. Pakak no kuku.